Yo, satu tembang kamu duet sama Endang. Ya. Pupusing Nelongso. Habis ini nanti gilirannya Linda Bobby. Nyanyi aja gur golek rokok ora penyanyi campur sari. Apa kowe, Nduk? Apa kowe? apa Pondok kon nambah ngono ya ora iso. hausidah kok Ora iso. Nyanyi dangdut. alah Iku lagune apa? Endi? Apa iki sabenane plastik kok iki takdirku sing jati tresnamu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kas remuk nangisku malah ngebegek Kok iso malah koyo? Paribasan. Heh? Kowe iki oh gak iso. oh iya Wong wis dikandani. gara-gara nangge angel ngene iku ya ora tekan ayo mas Bayaran. bener bu iya engko bayarnya dipotong 50 iki engko Wis ora nduk bayar ora apa-apa. ya wis lek ngono ngalor ngidul yang keng kresek ngono lho ya mana Iya jen ngono. ya wis ngono Iki wis santen wis entek. urung metu kok sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku pentingke wong liya ora mas apa rasa tresnaku saiki wis beda kaya lumuting pinggir segara ayo mbak iya Melu nyanyi. ayo ndang apa iki saterane takdirku sing gawake tresnamu beto ati beto lambe wani pasang nangke litange ngakoso kowe teko gawe loro marang tresno yo siap digoyang dan iyo Ayo, ya aja beta.
tresno Apa namanya itu? jaga sasaho ayo terus Mbak Maro jak joget tandang jak joget dan Mesti ganti ta. iya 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 oh ah oh iya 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 apa iki ngaturane kadeku sing gawane diramu beto ati beto lambe goyang dan sampai bawah sak botol libasan rangke tange ngatoso kowe gawe lara marang tresno Cah, meneng sik ya.